Masa urung cangkem ya ora oleh. Dawuh panjenengane Bapak Mujana, Ibu Sriwindayati. Dibablaske ya nduk le tetembangan. Pak Minto ganteng. Pak Minto menang. Ngopo? Anu jan pun angel. Ya aku ndak butuh kuwi. Sampeyan pengen nembang karo musik. Pak, enak-enak lho Pak niki Pak. Pengen nembang kali musik? Mangke mawon niki. Anu niki lho, jeneng snack. Ndak, aku ora butuh, aku poso. Dibundel godhong gedhe Ndak. Pak. Ndak. Ngerokok ket mau poso. Lah poso. Ngerokok kan hawa. Malah ngerokok kok boten pareng nek. Ora karepmu ngopo, kowe karepmu ngopo? Ade wong apian, Pak. Minal aidin wal faizin, Pak. Butone Tak sembarang. ngapura keluputanmu. Kaya ngapa Mas Percil CS dunggahke merga selak dadi pengarep-arep. Ya Mas, munggah. Kaya adat kang wis lumaku. Serampat Mas, dados yo. Wis ora sah hae. Lah piye ta? Ben-bengi hae kok ora waleh-waleh. Lah pripun lho niki biasane nak ditambahi ngoten joget saya muter kados kitiran kok. Sik, Bro. Pripun lho? Nyantai, Bro. Ketoke antarane Israel karo Iran bom-boman Lho, Lah kae wong bengok-bengok ora wedi kancane kok. Nuwun sewu sing teng ajeng menika jenengan lenggah kersane wingking ningali nggih Pak. Nuwun sewu. Nggih. Niki wau kula diaturi saking Bapak tuan rumah menika Pak Mujiono niki kersane sareng-sareng anjane nggih nyenengne dulur nyenengne tangga. Napa nganu Mas Percil sing separo wangsul riyin benjing ben wayangan malih ten mriki. Lah kok malah matuk niku.
Sing separo wasul, benjing Pak Mujono kan gelar malih sing separo, terus benjing sing wasul genti mriki, sing pun teng mriki genti wasul mboten ningali ngoten. Ben nanggap sameneh nggih. Ketara nak sesuk prei. Kaya rumangsaku wong iso kaya ngono. Ora kok sesuk prei, sesuk iki ben tak nyanyi, sing talang aku ben dinyanyi tatit, ngono lho. Oh, alah ijolan. Heeh. Niki teng daleme Bapak Mujiono kalian Ibu Sri. Acarane pernikahan apa ulang tahun pernikahan yang ke-50 tahun tasyakuran Atau pernikahan emas. pernikahan Luar biasa. emas sing nonton lho sampeyan katahe Pak Minto. Nggih. Niki mung pengen semerap napa to gebyare wayang Ki Minto Darmono. Darsono. Aja Darmono. Darsono lurah sing luar biasa. Niki lagi viral. Daang campur lurah nggawa sinden cacahe akeh sing pojok dhewe. Gowedi. Pak Niki luar biasa Pak. Niki Bu Sri kali Pak Mujiono menika acarane syukuran Pernikahan Mas. putrane 3. Mbak Naning, Mbak Dwi, Mbak Eti. Iya. Niku 3 niku wedok-wedok kabeh. Benjing-enjing kan tesih anu to? Ruwatan. Kula ngertos sebab kula kali Pak Mujiono niku sampun Koncop. mboten sampun ditanggap. Sampun ditanggap. Dadi Pak Mujiono niku kalih kula, kala wingi teng Blitar pinarak teng dalem kula nggih. Nggih kula betah-betani sak wonten-wonten nggih, Pak. Mau gawakne apa? Mau gawakno. Donga, Pak. Sing penting ki donga, Pak Mujiono iki penting donga. Paling tidak ya oleh. Biyen usaha pitik, jenengan ngertos napa mboten? Ngerti. Alah, ngerti apa pitik apa jajal? Pitik sayur. Pitik apa? Aku mau dibisiki Niku riyen pitik ayam saniki grame karo petani. tebu. Awakmu kok iso apal pas kuwi lho. Kena ya omong-omongan mau no goblokmu niku nek diojak. Paling ora kuwi awakmu sombong sik. Aku wis apal Aku wis apal. Ngono lho. Sebab Pak Mujiono kalih kula niku kaya dulur. Niki acara ngeten niki kature Pak Mujiono mboten namung ulang tahun yang ke-10, 50, 10, 20, 30 sampai 50. Benjing acara ngeten iki melih. Benjing niki lho. Sesuk iki. Benjing. Dari sesuk ruwatan. Masyarakat kon rene sesuk bengi. Ya, Monggo bengi iki ora buan, Mboten. mung syukuran beleh wedhus, sapa sing rawuh diaturi dahar. Masa boleh wedhus? Beleh wedhus. Lah kok mangan pecel aku mau wedhusane ning ndi? Wedhus entek. Lah awakmu ora ngomong Oh kok iya. ya. Ya ora apa-apa. Ya. Aman Pak kalih kula niku. Pokoke lak Pak Mujiono niku sederek kalih kula niku aman kula saniki. Amane. Amane kula mboten mikir dhuwit Pak saniki percil nyapa mikir dhuwit. Alhamdulillah. Dadi ora mikir bayaran, Ora mikir. ora mikir dhuwit. Nyapa Sing penting sambung rasa. Ora wis dilunasi sore malah. Dadi was aku deg-deg Aku rada omong ini rada banter karena wis lunas masalahnya. Iya. Lah rung lunas yo ngeri, Bro. Dhewe kok ringen pitu nggone seniman mriki. Apa roh kowe ringen pitu? Iki wilayahku, jaranan nenek niki ketoprak wonten, lodrok biyen wonten. Kados jenengan ngeten iki. Kok kowe ngomong lek kene wilayahku lho, lek murid ning kene kapan? Kene iki justru wilayahku. Aku urip ning Ringin Putih minggat ning kono ki petang taun. Lho, masa dadi wong kiri sampean minggat. Dadi kere ning kene petang taun. Ora iso, kene iki wilayahku, aja ngeyel kowe. Aku ning 2011 wis wilayah Tulungagung iki tak unyeng iki. Samane dadi apa jaman biyen sampean? Rong kowe pira? 11. Aku 2003. Lho, Suwe kono, ono 2003 awakmu. tapi aku biyen 2001 wis rene. nyapa. Aku 2009 kuwi wis ancang-ancang wis rawuh karo warga masyarakat Ringin Pitu. Tahun 90 aku teko kene. 87 aku tau gendeng ning kene karo wong Ringin Putih. Tahun 45. Umurmu pira? Ben terus Bung Karno wis ben. Ora peduli aku. Aku aja kalah karo wong sitok iki pokoke. Lah awakmu kok gak gelem kalah karo Pak Dalang. Lah apa? Dalang sik anuan sewu ketemu aku wis tahun pira 2000. Lah sampe saiki mobile nek papat. Ngono lak mu ngapusi wong-wong bayarane pira kok sampe mobilmu kae. Kok rumangsaku wong kok kaya aku ngene iki. Sik. Coba mbok buka ning kene. Wis ora iso iki tak buka. Aja ngrembug perkara le ngapusi. Kowe iki lho aku wis mayang tahun 79 kowe rung metu kowe rung apa-apa. Saiki omahmu kaya ngono. Lekmu mblejet anak buahmu iki coba. Sapa? Jenenge kula dukung, Pak. Aku coba. iki lho, aku iki bisnis, Bro. Aku pakai Ning omah iki aku duwe lah Pak Mujiono duwe mujair. Aku iki koi. koi ya piye? Kula niku usaha koi, kula
kawin silang kalih lele. Mujair, Mujair. koi. Koi kawin silang sama lele. Aku ora kalah karo awakmu. Kowe apa? Koin. Lah kok Koin. Oh, ngemis kowe. Ora. Lah apa koin? Kae lho sing duit kritik nih. ora sing melu ning koin apa kae sing ngantek ndadekke melarat kae. Kuwi mang mula kuwi contoh iki sing apik Pak kados kula ngaten iki Usaha le pertanian. usaha. Usaha. Golek jalan pintas masuk neng koin. Apa to kae? Koin apa? Sampeyan genahno lho Pak. Du Apa Pepsoden? lali aku. Jak omong-omongane gampang lali. Aku anggere tuwek iki gampang lali. Sampeyan iki wis cerahno karo cah nom-nom ngene iki lho Pak. Paham ora? Hah? Sampeyan melu aku, usaha karo aku. Usaha apa wong awakmu usaha kok ana koi kawin silang karo lele ku enek. Wong serakah iki lho. Lha kok iso? Dagel yo. Dagel, Iya. guyon maton. Maton campur Siji apa? kari. Drama soka. Percil musik. Adol rokok. Rokok HS. Nyapa mbok omong ngene iki? Coba. Lho, ya ora apa-apa to bebas kok dagelan koke. Ora Lah sampean. kolekmu ngoyo uripmu lho. Paling uripmu ki lho mung sedina suwengi aja Lah ngoyo-ngoyo. iya. Sik, meneng oleh, meneng. Lah piye to? Sik. Kowe terus ngene iki nyapa ngene saiki. Kowe biasa lurah ning omah penak saiki dalang barang nyapa. Nggih nyukupi kebutuhan iki? Piyo iki tutup iki. Iki aku paham karo sampean iki. Njaba jero mi aku paham. Dadi lurah tok kok ora nyambi karo dalang merongos. Lah kok merongos lho iki Mbah Lurah kene ya seger waras. Tekonono lurah-lurah kuwi. Apa anggitmu sanggane lurah ki kepenak? Kok ora duwe sampingan? Kuwi kecemburuan sosial banyak masyarakat yang berbicara. Kalau lurah sugih mbadok dede coba. Iya jarene Jenengan dikontenaken ngoten niku. Lara atiku aku lek. Benjing ngadepne kula. Hah? Jenengan ngadepne kula, tiang-tiang ngoten jenengan adep. Arek rencang jenengan to. Heeh. Wis pokoke depno aku. arep mbok omongi, Pak. Mbok adepi dhewe. Takon tok piye carane aku ya kok ben lurah patine. Kok rumangsaku niki sing penting niku syukuran niku lho, Pak. Kados ngeten niku kula Ya. marem. Nah, Pembudaya seni niku ngeten niki, pelestari seniman niku ngeten niki. Pelestari seni iki kaya Bapak Mujono, Lah. Ibu Sri Windayati. Nggih. Iku bener-bener pelestari budaya. Akeh sing do ngomong, aku ki yo pecinta seni, aku pelestari budaya. Ning urung tau nanggap ora usah muni ngono. Lah leres. nak niki leres uri-uri ya urip-urip seni budaya. Apa maneh 50 tahun lho, Pak. Ya, 50 tahun pernikahan niku sae lho. Jenengan pinten ping patut untuk Sampeyan ping pira? Hah? Sampeyan ping pira? Nyapo dadak buka wadi. Sik to. Tak Niki tekoki. untuk Tekoki. contoh niku lho, kan Contoh, contoh sebagai Pak. contoh. Ya kaya Pak Mujiono contoh yang paling utama paling bagus, urip bisa bebarengan karo Bu Sri Windayati selama 50 tahun patut untuk dicontoh. Lah jenengan Sampeyan pira? ping pira sampeyan? Pisan. Bisa nopo? Ping pira? Sing genah. Nah, pindo. Masalah. Cangkemmu. Berarti jenengan Kowe ping pira? Kowe ping pira? Nah, awakmu ping pira, Kang? Pindho coy. Loh, padha. Berarti loro iki padha basoke. Padha. Lah kowe ping pira? Lah aku pisan, Mas. Pisan rong waleh masalahe kowe. Kowe loro. Wong manten lek diomongi setahun, rong tahun, telung tahun, petang tahun, gedene 5 tahun, urung roh delok wong wedok. Wong wedok sik setahun, rong tahun, rong duwe anak. Yuh, mlakune lancing. Jajal wis metu anake loro napa mlakune gedepek ngene le wong wedok-wedok. Tenan kuwi. Kuwi tenan. Berarti bojomu ngono kuwi. Ya kabeh. Oh, sesuk tak kandakno kowe. Wah nyapa mbok kandhane wong seratekne piye-piye bojoku ora ning ngono le. Ora usah dikandhake lek Mas Percil iki karo sing wedok wedine ora umum. Sopo sing ngomong? Lah, Sing wedi iki sampean lho. Aku ki tekan kono jam 2 bengi Mas Rendem. Monggo Pak Minto monggo pinarak. Mas Percil sik arep ngomonge, "Rasa ngomong, kowe meneng." Ngono ki mak celingkur, ngono ki langsung nyisih. Sapa ngono kuwi? Awakmu. Iya tak akoni. Lah ya wong aku yo ngerti dhewe kok. Kamarmu ning ngisor, kamarku ning dhuwur. Esuk-esuk masak niki nggih ngususi beras, adang sego, masak Ngewangi wong nyapu. wedok, ngewangi wong wedok. Ngewangi wong wedok apa ya wong lanang kalah kuwi kok. Aku ngewangi, aku ngewangi wong nesakne bojoku. Alah mesakne apa wong lanang kok kalah karo wong wedok. Mbok kaya aku iki lho. Iya bojomu awireng masalahe wis ora kena diapa-apane. Ngomong ayu. Alah bojo ireng. Tapi kan wis tak openi, Mas. Openi apa skincare rego 100 mbok pamerne masmu. Iku biyen. Biyen apa lah bojone ireng tukane skincare rego 100. Piye kulite bluduk kowe badak lho, Bos. Iki lho bocah iki lho. Lha sing saiki nganane lagi seminggu, Apa? kowe tak tukokno krim.
Pagi, siang, malam. Esok nganggo krim pagi, awan nganggo krim siang, bengi nganggo krim malam. Terus Tapi tetep rembet-rembet ae, Mas. ora kena bojomu Keliru kira iki, kena Pak. kulit-kulit kaya ngono iki ndeloken to. Deloken kaya anu sindene Pak Minto iki lho, 1 2 3 delok lah mbok sawang kan ayu-ayu kabeh. Mulane aku nak mangkat wayangane Pak Minto iku kudu ora budal. Lah nyapa? Lah kudu tak idolne. Lah ya ora oleh ngono. Wong iki contone Pak Pujiono 50 tahun lho. Aku Iki mau- perlu dicontoh masyarakat Aku kabeh. wis takon resepe. Resepe apa, Le? Resepe saking Pak iku Mbah Mujianto. Mbak Pujiono. Mbah Mujiono. Ada resepe apa? Mujiono resepe iku sing penting sabar, Le. Oh. Apa wae nglakoni apa wae iku sing penting sabar. Gini. Adopono krana sabar. Kunci kesuksesan dalam keluarga itu sabar, rebut salah. Nah, sabar rebutan salah. Pokoke nopo wae tetep sabar. Ya bocok padha karo aku saiki lah. Mergawe kurang piye sabar. Aku Diseneni sabar. bojo tetep sabar. Sabar aku saiki. Umpama dirasani tangga tetep Alah, sabar. Awakmu po iso Sabar aku saiki wis usaha sabar mulai titik iki dok sabar aku. Umpama ngene iki bayarane rada kurang karo Pak Minto. Sabar. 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 Wis mulai titik tak dok lho Cirolu lho. Oh, alah. Sabar aku saiki. Nah, mergo wis lunas ya sabar. Ora ngono, Pak. Umpama ning dalan ngono disenggol wong del. Sabar. Inna Sabar wa apa masuk. dikurangi 500 WA. Lho, iki lho, Cek. WA aku lali apa ora ya ngono man. Berarti Sabar aku sabar. Iso sabar. kena. Sabar. Umpama ditonyo wong, Sabar le. bojomu digondol wong. Tonyo raine bojo kok Jare sabar. Yo sabar liyane aja ngomong nyandak bojo ngono kuwi mangsamu. Wong aku ki saiki ki matur nuwun lho Pak ngeten. Iki lho, lek nyandak ning bojo no pengunan-unan sedumuk bawuk sedak. Masalah. Ngomong ngono aku gak wani. Aku kok Aku ki menehi pencerahan penjelasan. Siji dicengek anake, loro dijarak bojone. Kuwi senyari bumi sedumuk bawuk. Lho, Pak, lentu, Pak. Lha apa? Sedumuk bathuk senyari bumi. Nyapa kok tekan Lah iya. sedumuk kuwi mau. Ngono amu lho kleru. Iki cangkeme kancane muni viral itu tok bongko aku. Sedumuk bathuk. Heeh. Sedumuk bathuk duduk secumuk bathuk. Dudu barongsai, Pak. Oh, sampean iki kula tak nyobi nggih, Pak. Heeh. Niki kersane niki kan masyarakat iki ya enek sing seneng dagelan, enek sing seneng wayang, wonten sing seneng sinden. Lah jenengan Aku ndak sama seneng apa? seneng sinden kok. Ora nih, Pak. Mulai ibumu ya sinden biyen mlaku seneng sinden. Mosok, Pak? Ibu Sinden? sinden. Wah, Lho ndek jeneng golek. dia penyanyi elektron. Hah? Masa iki penyanyi elektron gitu loh. Karo bojomu. Padha to ya. Kula tak ngambil, Pak. Kalian, Pak, kalian. Ya, heeh pilihan wis kono. Alah sampean, Pak. Ya. Aku. Aku wong tua, kowe wong nom, engko salah pilih ndak ndadekke gelo. Tapi Enggak, boten napa-napa dipilih niki. Ndak aku mau milih. Saestu. Mas Tenang. itu pamit. Niki lak wonten napa-napane jenengan Aku mau milih mergo diwele karo Mbak Cacah. Lek kon anu Mas Peril aja ngantek gelem milih ya kowe ngono. Oh, iya. Aku tak milih iki. Ya wis sembarang. Berarti bebas ya niki. Bebas. Dinapa-napake? Hah? Bebas. Bebas. Oke. Sinden iki kaya kendaraan plat kuning lek ning panggung iki kaya plat kuning sapa-sapa kena numpaki. Lah kok Pak sinden apa padane angkutan? Plat kuning kena numpaki tegese iki numpaki suarane. Oh. Ya. Coba, Adik. Kalih. Loro. Kali sebuti. Satu lagi siapa? Iya, Mbak Sul, Mbak Sul. Bisul. Iya, aku seneng aku sing dhuwur, kowe seneng sing dilelek. Hah? Ya ndi? Nah, aku Jadi- jelas seneng sing iki lho, Pak. Ndi? Iki. Wah, goblok milih ndek. Lah piye Pak? Ramping Wong kok. milih sinden iki tak Eh. contoni. Menengo. Jadi ra seneng menengo. Dari jenengan dipasrahne karo kene. Wong tak tekoki seneng ndi meneng ae. Anu, Oh. Kene iki urusane kene kok. Urusane kene. Dari dipasrahne kok iso panggah melu wae. Adik, namanya siapa cantik? Iya abang. Waduh nyelok aku abang bapakku pada celuk ijo akhirnya. Enggak gitu, abang Gimana? itu panggilan Oh gitu. buat mas-mas gitu. Oh gitu, iya. Namanya siapa, Tanya Dek? nama aku. Iya. Perkenalkan abang, Iya. nama saya Heeh. Su. Susu. Ya. Aduh, jenenge susu. Bukan, belum. Apa-apa? Belum. Apa-apa? Sulis. Sulis, asik. Iya. Terima kasih Adik Sulis. Oh, Adik Sulis sama-sama. aslinya mana sih kalau AA boleh tahu? Oh, asli saya jauh Jauh mana? dari Dari Bakong. aduh, Dueso. Pak, dakok. Itu Dueso loh. jangan dipandang desane. Meneng. Ya anjingnya ngomong sithik ra entuk lho. Lah jare mau dipasrahno kene. Jarane mau karo sinden. Wah, rumah aku.
Adik Sulis? Iya. Asli dari Bakung. Iya. Mohon maaf, Adik Sulis itu kesukaan makanan apa sih? Kesukaan makan burger. Oh, bogol! Iya. Bogol! Bogol! Itu badokan seperti ronde itu loh. Pak iki luar negeri lho, Pak. Iya, iya, Mulane iya. ere iku rada lamat-lamat. Rodok lamat-lamat. Yang satunya adik namanya siapa? Yang satu namanya Le siapa? senenganmu manganane apa, Nduk? Jenjet, aku senengane jenjet, Yung. Nyapa to Nyapa ngurusi iso sama ngurusi. Aku ra mau karo kowe, aku omongan dhewe kok. Oh iki wayahane kene. Wayai. Adik namanya siapa adik cantik? Aku Iya. Lilis. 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 Karena Lilis. Lilis. Karena Lilis asli dari Tulungagung ya? Iya. Kesukaan makanan apa, Dek? Aku suka Makannya apa? zozis. Zozis. Yang besar apa yang kecil? Besar dan beludek. Asik. Zozis Tones. Kuwi nek tuku ning ndi ya, Pak? Iya, ya ora apa-apa, ora apa-apa. Aku mau pengen goyangan itu. Kamu tahu na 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 na. Nadane Mas, nadane aku jadi nadane. Dalange kapok meneng kae. Salah ra gelem mau dilomongin milih ndi ra gelem. Pipiku. Adi cuwile caper cil. Kak Joko. Ganti aku bene kapok. Coba. Nadane. Aduh pipiku. Adi cium Mas Percil. Alah. Mas Percil. Ata Akhir asek. Pak Pito bosok. Aduh, pipiku. Ada cium Mas Percil. Aduh, bibirku. Dicium Mas Percil. Mas Percil. Rodek. Aku entuk gabung ra. Ora oleh. Cerewet dalang. Lurus ana debok lho, Lang. Turun dikit. Aduh. Sakmene Dek. Coba. Nah, Sik, aku entuk gabung ra. Ora oleh. Ya entuk tenan. Ora oleh nyapu. Sampeyan rene mau nggawa apa? yuk niki. Klambi. Hah? Klambi. Nembang karo klambimu. Lho maksudnya piye, Pak? Lah niki. Cah, aku ndak entuk gabung, meneng. Lho, maksudnya piye, Pak? Meneng. Pak. Niki grup lho, Pak. Berarti aku piye iki? Grup yo nggawa guyon maton Wis kan ora rene. apa-apa, cangkemku ora apa-apa. Kene tak musik dhewe. Tak tum, ndang tuk, dang tuk. Lek sampai bawah sampai basah aku ketut. Gak ono gak itu mungkin Nek ngono ae. Aku kan yo ingin. Kalau grupmu lanang-lanang tok. Kalau grupmu aduh. Cah, awake dhewe apa iso basah? wis pokoke kono urusane kono. Urusane kono kene. Ayo. Aduh, kendor-kendor, kendor-kendor, cium Mas Percil. Mas Percil. Asik, enek bluke barang powe nak. Tapi suwe-suwe yo keju lho, Pak. Ora apa-apa cangkem kecur apa-apa sementing karo goyangane lek. Oke, 1 2 bareng ya Nduk. Nduk Cahayu bareng ya. Aduh. Dicium Mas Percil. Aduh, bibirku. Dicium Mas Percil. Mas Percil. Mas Percil. Mas Percil. Mas Percil. Mas Percil. Asik. Ora milik. Malah ora melek tenan. Iki lagi loro lho iki. Lagi lor. Aku sesuk tekan ngomah saurunge subuh arep ngono kuwi karo ibuke Cah-cah. Alah, paling yo ngantuk. Kono kan mung siji, nah iki kan akeh lho. Siji loro Adik. isih enek pira. Adek mau nyanyi Iya, apa? Abang. Wes musike wong loro tok wis beres ora sak Sampeyan musike ora apa-apa. Nyanyi apa Nduk Cahayu? Sembarang ya Nduk ya. Iya. Ayo, wis sing melodi apakmu aku sing ngendang. Wis to, wong loro tok beres. Wis to, sembarang wis muni apa sembarang Nduk Cahayu. Wis kowe Cahayu nyanyi apa-apa iso.
Ayang-ayang ya, Dek. Ya, jajal sidik. Nadanya seberapa? Coba kata-kata kamu gimana? Coba. Iya. Ayo. Potong rasane ati kemandang sehiting liyan hanyawan aku kowe katresnan gamas aku ajalo ojo katresnan yang dulu Melu-melu. Wes seneng son herok. Masa urung cangkem ya ora oleh. Ora oleh, Pak. Ya lek sampean ki kae musike mbok nekne agek oleh sampean njaluk sing piye Ra, nyanut. musikku semalam ini kanggo percil Slendem tidak saya perbolehkan. Tenan. Oke, kita sanggup. Ayo, Mas. Pokoknya nembango karo sinden tak lilani neng lek musik ora tak lilani ben bosok cangkemmu. Nah ngono nganggo gamelan no. Ora? Lha piye? Gamelan gawan sekar gadung kok enak men ya njiko gamelanmu dhewe kono. Wis cakeme dhewe ora apa-apa. Enduk cayu, ayo karo aku ya. Weh, ho etok wis kono terus tak kendang ya. Ayo, tung dentak tung tang tang tung sahur. Tung ditang ditung gale ditung ditang tak cangkemku bosok. Jarene tetep sabar. Cangkemku bosok wis gak sabar ritek iki cangkemku wah. Jare tetep kuat. Iki lho cangkeme wah. Tong ting tong tak tong ting tong tak ting tong tak. Ade iki bolo lho, Pak. Ya. Pak. Saiki genti aku, Nggih. awakmu ndak oleh melu-melu. Nggih. Nah, Nggih, Pak. Nduk, Sampeyan gantian, Pak. sapa ya sing tak pilih iki nah. Sing lemu dhewe lho. Iki Mas, ngatek kono, Oh, iya. ngatek kono, iki Mas. Oh, sing nomor loro kae. Heeh. Kae apik ya seger kae. Iki Mas. Karo Niku Mita. daleme putih ta, anak Pak? wedok. Ora usah melu-melu. Iki urusaku. Nyapa to gitu. Pun iki kula. Nah, wis lungguh. Oke. Nah. Wah. Karo Nduk Mita, heeh. Kari iki. Nyanyine napa, Pak? Ngalih nyisih. Aja ngregeti panggung ngalih. Ya awakmu ngalih iki lho. Kosok ngrusuh piye. Wah, Nembang sing apik ya Nduk ya. Sing kelem. Nah, iki pundutane Mbak Etik karo sedulure mau pengen tembang sing tanpa gamelan ning nganggo musik sekar gadung, ya. Tembangin apa? Heeh. Tembange kae lho, apa kae sing lestari barang kae? Oh, Lestari. Ah, Wah, lestari niku sae sing niku, apik. Pak. Apik. Nyapa cangkemmu nyapa kowe melu-melu. Lestari seneng aku. Iya. Yo sing apik, Co. Sing apik lestari. Sing pojok kelem. Ora aja nyapa kowe ngomong-ngomong ki. Ora omong. Meneng, linggo, isih kono, rono, isih. Kono ning pal kono, ning dhuwur sitok. Kancane ning kono. Heeh. Yo kesetrum ndasku ngono kabel tok. Wis ora urus, iki urusane panggungku iki. Lah, kita kan kerja sama. Ya, ora enek kerjasama. Kalau apa? Lestari, Mbak Mita, Mbak Imas Setiorini. Yuk, dados. Jogete sing banter, Mbak, jogete sing. Meneng cangkeme meneng. Sendiri Wasek. sekalami, akan
Nyapun joget. Ora joget. Aku delok tok. Ora usah joget. Tarik, Bro. Meneng. Jaya. Wase. Tapi ya, Pak ya. Jogetnya sing hot, Bro. Mandek. Sik. Lek kene joget musik langsung pet. Iya. Ya wis Kak, wis Ya. Kak. Yo, Awakmu lanjut. Joget bareng. Aku gak keterangan lho iku malah gak joget jan aja. Salah Rasa. Nyapa nyontoni. Makanya niku lho, Pak. Ora usah nyontoni kene wis iso. Iya. Iya Pak Minto. Pak Minto ya apian sisi. Sisi Yo, bakal nembang nduk, aja gagas kene. Kene sapu Pak. Dipandang cah loro joget langsung pet. Aku lo meneng ning kene ora joget. Wapi ele lek teko cedak. Aku kenal. Saiki peraturan ning ngono kuwi terus yo. Iya, bersama Mbak Ima Setialini juga Mbak Mita Hiro Mikano Sekar Gadong Indonesia. Luar biasa. Lejingan kowe Bapak. Cakemmu meneng kowe ora Pak Minto lek nesui masamu lek nesui Pak Minto mangan gragal. Ngatek ya mah. Otomatis kok. Jan ora kasih picak. Liwat. Terus ana dagelan bosok iki kok. Wis. Awakmu lho nyapa lho. Ben mandek ben bongko benan. Kok rumangsaku wong. Ayo terus. Kowe iki lho nyapa. Dek gatel kenduk-kenduk dasane. Aku ki ora tau ngono kuwi aku mung nyawang tok ae kok kabane ora masalah. Terus nduk terus saya. Anu, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Tembang Lestari sampun katur Pak, panjenenganipun kula Mbak nuwun, Pak Mita Minto. lan Mbak Imas Pak Minto, Setiorini. Ya, Minto. sampun Mergo nangkal awake sampeyan. dhewe nggone keparang sowan ana ing ringin pitu Pak. mung nderek dawuh panjenengane Bapak Mujiono Pak Ibu Minto, Sri Pak. Windayati. Dibablaske ya nduk le Pak tetembangan. Minto. Pak Minto ganteng. Pak Minto ganteng. Pak Minto menang. Ngopo? Anu jan pun angkat jajan. Ya aku ndak butuh kuwi. Sampeyan pengen nembang karo musik. Pak, enak-enak lho Pak niki Pak. Lho, Pengen nembang kali musik? Mangke mawon niki. anu niki lho jere snack Ndak, enak Pak. aku ora butuh, aku Lho, poso. niki lho, Pak, dibundel godhong gedang Ndak. lho Pak. Poso Ndak. ngerokok ket mau poso. Lah poso. Ngerokok kan hawa. Malah niki. Boten pareng nih.
Ora karepmu ngopo kowe karepmu ngopo? Ade wong apian, Pak, Pak. Minal aidin wal faizin, Pak. Ah, Butone tak sembarang. ngapura keluputanmu Oke, Pak. ning kowe lek nembang iku tetep menyewa. Nyewa. Nyewa. Wong nembang nyewa lho. Nyewa. Lha kok sampean lho sekelas nyembang kuwi ya sekono. Sampeyan sir gabung karo Sekar Gadung kan? Nggih, Mas. Nggih, Niki milih kula. sindian Sekar Gadung. Nggih. Heeh. Apa ta, Pak? Pak, Enten apa? sampean nggawa cah ngunut. Lah kok niku betok. Iki sapa, Pak? Sik to kuwi lek dandan sama sendem coba dibenakke kae. Niki sinten? Mburi kok mlethok kabeh. Ora sampean rene arep ngopo? Niki pagelaran wayang wong. Mboten. Wayang kulit. Lah sing ngomong wayang wong sapa? Lah iya. Kula jope niki wayang wong lho. Pak Minto. Sing ngejob sampean sapa? Pak Mujiono. Pak Bu Mujiono ki nanggap wayang kulit. Loh, wayang wong. Wayang kulit. Wayang wong wayang kulit, Mas. Wayang kulit. Loh. Adek, Lah aku wis kadung dandan ngene mosok aku disogok tengahe ngene. kok nyapo kok sogok tengah. Wis sampean dadi wayang golek no. Wayang golek. Lah wayang golek iki nek nglakone piye? ya dirogoh ngisor terus golek-golek ngene. Iya lah kena, lah ora kena. Mulai kebethot malah lara ngelu malah. Ndane koweri. Asik. Nduk Cahayu. Pak. Pak e. Arep ngopo? Tadi nyumbang, Pak. Nyumbang apa? Kene rabuan ora sumbangan. Tadi anu, Pak, ngibur, Pak. Kene wis enek sing menghibur sinden-sinden Sekar Gadung. Lah Apa, Mas? Lah terus aku kono apa? lah kamu siapa toh? Kamu siapa? Aku iki gawane Pak Mujiono. Pak Mujiono nggawa anak mujair kaya awakmu kuwi. Dienggo contoh. Spesial ulang tahun pernikahan yang ke-50 tahun. Oh. Pak Mujiono pengen prahmen Gadut Kaca Gandrung. Nyapa wis sepuh kok njaluk permen barang. Permen matamu. Fragmen. Prahmen kok permen aku pengen bosok. Fragmen. Niki sebagai simbol, Pak E. Sampeyan arep nembang. Loh, Arep nyinden, nyinden nggih saged. arep mayang wong. Wayang wong Butuh iringan Sekar Gadung. nggih. Awakmu tak lilani. Kula Heeh. aku dililani, Mas. Lah, Dengan kok mosok iso dhewe lah kok Gadut Kaca ora aku. Aku, Gadut Kocone aku. lah kok iso? Lah Gadut Kaca sampean ra iso mebur. Kok sampean iki wong isuk telah. Nek Gadut Kaca iki biasane sing kandel bringose, Ah. sing dhuwur. Ah. Iya. Nek Pak Minto sing isor ketok sing. Mas Jenggot. Lah iya. Jenggote ya wis bar dicukur. Simbar dodone, Pak. Iki pamundutan lho, Pak. Jenengan kut ketah lelani kula riyen sekedap. Ora, awakmu lek ngangge kuwi panggah. Pak jare mau baikan. Jiro lu patmo 6 cukup nyeket 300 mbayar iki. wis Mas. Jangkrik apa nek dagelan kon tekor bengi iki kucul. Ora, Mboten pokoknya apa-apa. ora nyewa 300, musik ndak boleh ngiringi percil. Timbangane aku ora napa-napa. main lho, Mas. Ndang awakmu Wis, korban ora pilih apa-apa. sing ngiringi iki 300, apa sing ngiringi iki wong 22 berarti 1200, pilih ndi? Kuwi apa mateni dagelan bengi iki apa piye? Bos. Awakmu aku percaya awakmu. Mboten napa-napa. Heeh. Mas Percil niku tetep sangu. Di mana tempat tetep Nah. sangu. Janji beto sabuk enten niki ne. Mesti enek sangune. Mesti enek. Makane kuwi kudu nyangoni pemusik 6 wis nyeket wae ben kena gitu rokok. Anak iki rokok HS tok lho nek dhewe belas. Wis ora urus. Pira? Iki ora nek belas iki lho. Mosok HS tok. Pak Mujiono tambah 1.500 Pak iki digawe Pak. Mosok malah jaluk Mbak Ya, Siono. ora, pokoknya ndak oleh sing oleh mung kok nyampung. sing macak wayang wong. Ya wis engko tak bayar wis tak bayar. Ora nek engko saiki. Jangkrik tak transfer engko tak transfer. Ya, moh. Pira, Pak? Jangkrik ngisi-ngisi. Dia menomong transfer ngantek seminggu ya belas ngantek lali ngono. Wis kabeh pira kabeh? Kabeh pira? Kabeh pira wis? Ngene. 6. 6 iki ta ya. Ah. Lho lah wayang wong karo kene kok. Ora, kuwi engko urusane mburi sing butuh iki. Jangkrik wayang wong iki lho, Pak. Totale mau pira, Mas? Aku butuh iki lek kuwi engko urusaku. Oh ya wis ya wis. Totale pinten mau? Sing 300. niki- Niku 300 sing ngisor. Ora iki tok lho kocok iki kabeh bongko aku. Ora apa-apa. Iki enten 2000 susuk nggih. Lho. Ayo ndang. Isih to, Pak. Kurang. Sik Pak, sik Pak. tak Kono cukup. pira kono? 300. 300. Kurang pira duitmu? Yo entek ora kurang entek bane belas iki. Enek apa ora? Ora enak. Tak golekne sik. Ya. Gila, Pak. Wah. Lah gombal tok iki. Anduk tok. Mau ketoke sangu lho. Mbok kaya aku lho sangu. Dik, Dodi, duit Dik. Sik Pak wis engko tak bayar, Pak. Ora.
Ya wis iki. Kuwi manajermu ning ndi kon munggah, kon meneh sik. Masa yo ora percaya lho karo Ya ora percaya. Biyen aku percaya karo percaya saiki ora patek percaya rada lecet kari-kari iki. Dagelan lho pada kon tekor iki lho. Oh, ora tekor, sumbangsih kok nganggo musikku kok. Ku timbangane ra sida main lho Mas, ndang anu bayarono sik. Aku agak iki lho, jenenge dagelan kon tekor ini. Nyah. Nggih. Wewet iki. Pelaris. Oh, maklar. Ya cah, dum, Maklar. cah 6. Aku yo lagi Ngene. asli. Aduh. Asli iki ketoke bengi iki digolekne tambahan. Mergo entek wisan. Iki aku dadi apa? Garut kaca. Wis dadi apa sak karepmu. Tak macak sik. Lah aku dadi apa? Wis iku dadi apa ora. Lah sing ndalangi sapa? Oh ya. Kowe arep nyandi? Damput iki macak lho, Pak. Kuwi teko ae jere kok dadi garut kaca. Nggawa perlengkapan? Ya enggak wong dagelan kondang. Berarti mandek sik. Oh iki lho diterusne kuwi lho. Heh? Kuwi lho wong-wong kuwi lho. Lah butuh awakmu kok wong-wong. Aku macak, Pak. Ora iso macak ning. Macak ning kene ora ya iso. Macak Rene. Gorene. Mas. Lah kok timbang awakmu lunga kabur wingi ade dalang liyane lho gak koyo ngene iki lho. Yo. Aku ora patek percaya. Yo macak lek ngono lek bablas kancamu kaliren kabeh. Iya. Masa aku ki sampe minggat, Pak. Omahku lho kanigara cedhak ngono. Ngerti. Ning beda percil mbiyen karo saiki. Kowe saiki hitungan kok. Nah, Iya. bener winganan Pak. Sembarang. Gorene lek macak ning kene ben ning kene macak. Cerewet tak macak ning kene. Hah? Wis kono terusno kene. Dalang ono wayang. Nyapa ngongkon aku wong iki panggungku. Hei, iki lho aku lho malah awakmu. Lah iya manut aku. Iya wis. Mas. Wis manut aku. Piye nek ade ngebon tatit ta? Iya, ketoke penak dalang kadet kita timbang iki. Ruwet. Ya jelas kono sik enom kene tuwek penak sing enom. Ruwet iki dalang sita. Ini ireng-irenge, Dik. Wis. Ayo. Wis kono ben macak. Saiki sindene ngadeg sing papat pundutane pepunden kang lenggah ana ringin putih. Ari kuwi apa iki? Ringin pitu, Pak. Kaju kuning, heeh. Kaju kuning. Yo digarap cara seragenan karo ngenteni biang tokrek iki ben macak sik. Yo, kaya ngapa? Langsung dados. Bisa-bisa senadyan mulih Kancuku
baju kuning kagem Danton Limas Pakis Rejo Reja Tangan Bapak Jari uga kanca-kanca yang nyimak saking dalem Pakis Rejo Baju kuning dadi pepilih nalika biyen kono isih janji nariting sing tak gowo bisa-bisa senadyan mung sedelo Nggih, matur sembah nuwun menika pundutan saking warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing ringin pitu sampun kalampah. Ayo Pak. Iki wis siap? Wis. Dalange aku apa gawan? Samana. Pak. Pak. Slendem nang ndi slendem? Anu Gatut Kaca. Hah? Gatut Kaca. Gatut Kaca. Ayo malah micek ae. Jalukane iki lho. Wah, dipotong karo Pak Mujiono malah. Ya, iki ada-ada sik. Ya, ada-ada. Ya. Ada-ada sing metu Gatut Kaca. Bringose mosok dobel. Sing goten Gatut Kaca wis tuwa. Wis manut teh anak ya iki yo Selasa. Wis sing njaluk Pak Mujiono. Pak. Ini kotori sang Gatut Kaca kinon mapak areka suta teka pira kasna manah armuji saktinira Ngisorku kori kok piye. hayu wang esmu ngaradita nalika semana bocah pringgondani Harya Gatut Kaca melang-melang pundhake mencorong dadane sak tebok ana cahyane Gya Cancut Taliwondo Cancut Hajincing Taliwondo cecawetan ngencengke sabuke tumenga ing akasa ndeng temung akasa Apa kuwi? ndangak tumungkul ing Bantala ndingkluk Angel ya dalange. hah cangkemmu menengo Ya manut aku tipane dipotong. iya genjot Bantala ping 3 1 2 3 4 wis ping 3 wae tak kelong isi tok. Malah 5. ing sedya arsa ngambah Jumantara padha sakala ndedel ngawiyat mumbul ngantariksa manjing mega biru Gatut kok kematane PC. Ora kok. balung bakal dewang tutuk nanduk pit
ngono. Rekosane jalukane kok kaya ngene. Jaluk rekoso mulih ra digawani apa-apa. Isin aku engko. Wong ayu. Paranmu ning ndi? Aku cinta padamu. Pregiwa. Aku tresno karo kowe Pregiwa. Kowe ning ndi bakal tak parani ya Pregiwa. Pregiwa. Pergiwan iki ning ndi pergiwan? Malah mbadok. Aku sih ning warung lho, Mas. Ora mbok omongi. Sik, metune pergiwa piye karepmu? Nggih, ndamel iringan to. Iringane? Iringan manut, Pak. Kok salah. Aja manut-manut. Lah kok aja meneng-meneng iki apa? Sing saged dijogeti, Pak. Ya. Oh, ya. Aku sak ngomong sih, Pak. Tak golek Pregiwa sih. Ya. Pregiwa. Gatut Kaca ki ra ngono kuwi. Piye suarane piye, Pak? Pregiwa kuwi ana ngendi? Pregiwa. Kuwi ana ngendi Pregiwa? Masuk angin to, Mas. Pregiwa. Kowe wanita sing ndak tresnani wong ayu rene ya Pregiwa. Ya sik. Pregiwa. Kowe wanita sing ndak tresnani kowe ning ndi Pregiwa? Miki dipepetke. Pregiwa. Kemepeten. Kemepeten. Pregiwa. Kowe wanita sing ndak tresnani kowe ning ndi Pregiwa? Rene apa? Metune Pregiwa. Kowe iki Pregiwa apa kencing manis? Dalane pas gak roto. Kowe Pregiwa. Senine diketokke Pregiwa ki lek njugit ya sing apik, sing Halus, bergas ya, ngono. Lek Pregiwa iso pekor sikile dari setruk apa Pregiwane iki? Balik. Pregiwa, kowe ning ndi Cahayu, kowe ning ndi bakal tak goleki Cahayu Pregiwa. Yo! Bersama Monata. Iki terjane iki. Angel men tok. Sing rada alus. Aku manut. Contoni sik, contoni. Contone, Mas. Lah kendangane keras lho. Mas, Sing apik. aku dadi aku. Tapi cangkeme iki jane. Tapi cangkeme iki. Lah malah apik awakmu cangkem-cangkemane. Ngomong. Sugriwa, Kuwi kethek kuwi Pregiwa kok Su. Pergiwa, kowe ana ndi Pergiwa? Mas. Aku tresna karo kowe Pergiwa. Ngono ki, Mas ya. Oke. Goblokmu iso Pregiwa iso pekor sikile. Pregiwa, kowe ning ndi Cahayu? Rene wowo. Oh, Pregiwane bloko. Diomongnya aja kasar-kasar wae. Mas. Pendile nyisih.
Apa? Apa? Sing isih mau apa? Pendile isih. Lah aku mau tiba mlumah kira mlumpuk, Mas. Ayo, ngomong-ngomongan. Nah, Ayo, Pak, Pak. Anu sih. Sidi ya, Pak. anu apa? Bumi goncang-gancing sak. Odo-odo, Pak, odo-odo, Pak. Oh, dodo piye? Iso bumi goncang-gancing lah yo iso. Jajal apa? Bumi goncang-gancing. Terus? Langit kelap-kelap katon lir kencanging. Lah kok yo iso dadak merintah kene. Oh ya iso apik ngono lho. Kene pemain lho, Pak. Mosok ngerangkep. Jare pengen bayarannya double. Ya, ora apa-apa. Bumi goncang-gancing. Langit kelap-kelap katon lir kencanging alit. Nanti terusane ta. Ora enek. Aku rapal terusan. Mandek kesatria mandek udah lihat. Wis opo? Omongane piye to, Pak? Kowe dapukmu ya apa? Pergi. Pergi wae kuwi cangkeme cakil kuwi. Ketok ya kleru masang. Pergiwo. Kakang Gatut Koso. Kaca Saking ayune kaca dadi koso. pergiwo. Wonten dawuh Kakang. Aku tresna marang sliramu Cahayu. Kowe kudu gelem tak pek rabi pergiwo. Kakang Gatut Kaca. Apa wa? Yen koso woi Pak wo apa piye? Lah jenengmu sapa? Pergiwo. Lah celuk wae padha ae to. Dimane prek. Kecelakaan kok lak prek. Apa wa? Yen kowe njaluk karo aku njaluk sarana Kakang Saranane apa? kaping pisan maca Quran sak maknane. Apa iso sarana ngawur kuwi rukun Islam. Apa pergiwo? Aku njaluk kowe ngubengi aku ana ing taman makam pahlawan. Matamu picek. Taman ndi to, Pak? Pak. Pak. Taman ndi? Sak sirmu, sak sirmu. Ayo, pasar Senggol kowe gelem rono apa ora? Ning kono enek apa, Kakang? Karaoke. Asik. Pregiwo. Piye, Kowe Kakang? gelem karo aku apa ora? Ora bisa, Kakang. Pregiwo. Apa, Kakang? Yen kowe ora Gatut gelem Kaca? bakal tak paripeksa Pregiwo. Ora, Kakang. Wah, Kakang Gatut Kaca. Aja sembrono lho. wah. Apa? Iki lho. Kakang, Pregiwo. aja sembrono. Aku tresna marang sliramu, Tresno ya tresno ning Pregiwo. Kakang. Aku ora bisa urip tanpa sliramu, wah. Aja ngono, Kakang. Iki lho. Kakang, Pregiwo. yen pancen kowe meksa, Heeh. aku ya moh nolak. Iki lho, Kakang. Iki kowe kok ora gelem. Lah kowe meksa Ayo ae. apa nek Pregiwo to ngatang-ngatang iki lho. Akhire ya suwe-suwe ya pasrah aja. Pregiwo. Piye, Kakang? Bakal tak paripeksa Pregiwo. Aja Kakang Gatut Kaca. Wah, Apa tot? ayo kowe kudu gelem karo aku Pregiwo. Aja, Kak. Kakang. Weri. Aku wis ora nyekel goblok. Pregiwo. Kowe gelem ora karo aku Pregiwo? Ora, Kakang. Bakal tak ajal dening aku Pregiwo. Wah! Wis siluman jebule. Oh, kowe kok dadi plontos kaya wasite bareng. Aku mari cukur, Kang. Kowe Pregiwo apa kena kanker?
Sampai gundul. Mergo senenganku ki ya gundul ngono lho Kowe ning kene Raden. nggawa kembaran wo. Sopo? Iki. Kakang Wo. Upin dan Ipin. Kowe nggawa kembaran. Kok yo enek? Iya. Kowe kok ya nggawa kembaran wo. Kowe Sampeyan pergi wo apa dudu? aku yo Kowe mesti basa jem, ora Kowe jem. Yo. pancene aku pawujudane jin setan. Pri playangane lho Banaspati Rempeyek Kacang Ijo. Yen pancen kowe pengin ngerti wujudanku, aku bakal malih dadi Apa? sejatine wujudku. Budal apa? Endi ndelok dadine kaya awak. Wis diangkat karo aku. Maliane Prajiwa. Werkudara. Lah kok cowok wilik Werkudara. Iki pancen lakone iki anu ngimbo iki Werkudara iki mau malianku. Ah. Geranakku ketut kaca. Lah iki lho iso rinjinge salak iki lho gawe. Wong kancane gawe apik-apik iso rinjinge salak Pak Mujiono mbok gawe. Aku iki bapakmu. Oh iya ya. Bapak. Lah kok iso nggawa bakpia patok kowe? Iya to wijane. Kowe mangsamu iki lho ceritane kowe jane dadi jin. Padahal wis tak wenehi rambu-rambu. Jangan dibanting. Lah kok pagamu kaplok. Ora ning ngono kuwi iki tak omong kowe dadi jin. Lah kok nyambut dadi kaya ngene iki malah. Lho aku dudu bapakmu to. Dudu. Balani. Aduh, keliru. Kowe iki dadi jin setan pripayangane Lolo Banaspati, mari ngono to tak sampar sandung, kowe minggat ngono lho goblok. Lah ya wis, Api-apian naten ngene ae. Piye? Mumpung urung mbok sampar-sambur aku tak minggat sik. ya wis, matur suwun ya, Pak. Ya. Lho, lah lakone terus piye? Ya selakone serampung. Ah. Alah wis ora dadi kono. Alah, kowe iki jane gatut piye wis ora gatut. Aku buta. Gatut kaca. Iya piye ora Iki tak gawakno apa? jamus. Jamus apa? Jamus pekelinu. Kuwi jamu. Piye to? Kuwi tangan iki jane ngopo kuwi? Tanganmu ki lak gatut kaca ki. Samono. Nuwun sewu. Aku brewangane iki sing mbok Wis rampung. ora iso. Ya wis karepmu lah kowe ngene iki karepmu wis kono 3 dina kowe ngene iki. Ah. Lha ta? Wis Kakang kulit karo Gatut blontok. kaca. Melonmu wis mantep.